Durga mandak kala sirna Allah tantu mamang ing wakati kang utama Suratira jayane rat lebur dening pangasuti Durga mandak kala sirna Rencana iya Katri gumulung mangrempak ing wadya Karata kuroreh kagiri-giri Ranang kono magawe gelari roang wang Ger anakku Kuruncana inggih wonten dawuh Kyai Patih welingku nalika semana lak ya ora lali to nggonmu yasa bali sigala-gala sing kanggo paleremaning para Pandhawa inggih sedaya sampun samapta lan sampun rampit sedaya piranti sedaya den sampun kula damel ingkang gampil kobong bagus kowe pancen undhagi sing pengantur pinter wis aja semelang nek bale mengko kobong Pandhawa kelakon mati kowe sak anak bojomu tak paringi bebungah iso tok ngurip mukti wibawa Kuruncana inggih matur sembah nuwun Raden ya wis Kuruncana mung kari nunggu dawuh saka aku nunggu wanci sing prayoga golek lenaning para Pandhawa inggih estaken dawuh Nun pamit Pak ya sing hati-hati ya jaga bocah cilik
Wirawa. Niki panjenengan lenanggapi etok-etok sae nunggu. Sing penting golek lenaning Pandhawa. Inggih Wawan. Bibi Kunti matur nuwun awit arawuhipun monggo lajeng kula aturi ngrahapi sedaya daharan lan unjukan ingkang sampun cumawis Bibi. Kurupati, karepmu kuwi kepiye? Dene nganti kaya ngene nggonmu nyugata pasugatan marang dulur-dulurmu Pandhawa. Iki kula ngrumaosi bilih kamukten negari Ngastina menika sanes gadhanipun Kurupati nanging sedaya menika ingkang mangku adi kula Pandhawa dados sampun sakmestinipun mawi kadang-kadang kula Pandhawa ugi tumut ngraosaken kanikmatan kados para kadang-kadang Kurawa. Wah, nek yo kebangetan ngono nyugata. Ana panganan kok nganti mangedhung-edhung kaya gunung ngene iki. Kabeh wae tok suguhke. Nuwun sewu. Mbok inggih sampun to. Anggenipun rembagan sak menika monggo enggal dipun rahapi kemawon. Monggo lho Raden. Raden Wijakangka, Raden Bratasena, Permati kembar. Sumangga Raden. Wah, Permati kembar. Nadyan iki disuguh panganan sing wakendhung-kendhung ngene iki. Nanging aja nganti padha lena ing kaprayetan. Awit rasaku ora kepenak. Sing padha aspada le. Sampun to, monggo sami dipun rahapi. Kurawa kabeh. Ayo gek do mangan. Ngopi bareng karo Pandhawa iki lho. Udute dicepake. Sepeda iki. Sepeda niku napa? Asepe tidak ada. Monggo sedaya kemawon sami dipun rahapi Raden. Ayo, sumangga dirahapi, Yayi. Ayo, Ge. Ayo. Guruncana, wis ayo enggal tindakno karti sampeka iki Guruncana. Adalah. Lah dalah. Wis sepi kaya ngene iki. Cetha yen Pandhawa wis padha turu kepati. Dasare aku ya wis antuk sasmita saka Kyai Patih Sengkunik ya. Wah. Mung kari nindakake tak tindakne.
Obong bali si golo-golo Pandhawa ya ing kene margane nganta kamu. Abang,
Sritinon ing pasewakan Busana busana kang maneka warna maneka warna sepak puspiteng Udyono Miang panjrah kang sarwa rukma rinenggeng kang manik nara wata Obro prabanyo sumirat kenyaring tejoli waran lir kilat sisiring tadet sisiring tadet wimbuh kakondha mrek minging tatyuping samirana manta separan kang mangambar kungas angebeki madyaning pasewakan tandya mangkya taracating praja kawuryan wusanya ruri rurah manggreh ing ukara karana tanpa palupi atilar silastuti sujana sarjana kalulun kala
padha tidem tandaning mati andayeng rat dening karuban rubedo yo jagat mangestu ngkara wayah Bathara Jagat Suman durung suwe iki ingsun wis netepake yen to putraning ingsun Kurupati ingsun sengkake ngaluhur jumeneng Pangeran Adipati Anom mestine ora suwe meneh bakal nglintir kepraboning ingsun nanging bareng wis kelakon ingsun malah banjur getun keduwung Suman Duh sinuwun jimat sesembahan kula menapa darunanipun mekaten dene malah lajeng rumaos getun mergo ingsun gegabah grusah grusuh tanpa naliti luwih dhisik Pandhawa kuwi sejatine isih waluya apa ora Suman inggih nanging kasunyatanipun para Pandhawa sampun sirna sing mok nggo dasar yen Pandhawa wis padha sirna apa nuwun sewu Kang Prabu nalika sumanten dipun adani panghargyan suka parisuka wonten ing laladan wana Warata ingkang mapan ing bali gala-gala para Pandhawa kaliyan Kakang Mbok Dewi Kunti nedhengipun Eca Baja Andrawina boten ngertos sangkan paraning bilahi dumadakan bali kobar dening Dawana kula lan Kurawa saged uwal saking bebaya pangawu ing latu nanging para Pandhawa nalika semanten boten saged medal saking pangebung ing dahana satelasing uruping latu ing mriku wonten kandha cacah 6 lah pramila kanthi bukti menika kula saged mesthekaken yen to kandha cacah 6 menika cetha kunarpanipun para Pandhawa lan setunggaling wanita menika mesti kuandhanipun Kakang Mbok Dewi Kunti menika Prabu yo nanging bali si gala-gala kuwi kira-kira kobong dhewe apa diobong gage Wangsulana Sengkuni nyemanggaken yen menika Prabu pripun Kakang Durna mbok ya sampean iki ngewangi kula to Kakang lole sing ditakon iki sampean kok aku sing kon ngewangi ayo salahe iki do mangan-mangan ora ngejaku aku ora diundangi alah pun mriku dikepenake matur napa wontene mawon piye Sengkuni piye ora iso wangsulan to kowe Suman ora biyen ora saiki watakmu kaya ngono saiki ketok belangmu ketok gedhohanmu Suman kabeh mau jebul mung ngaya-wara mergo bali gala-gala kuwi sejatine wis mbok rantam luwih dhisik kowe kongkonan karo andhanmu sing jeneng Kuruncana bali gala-gala eden-edene digawe supaya gampang kobong ya ngono apa ora Suman sing kudu dinalarke kuwi
Umpama para Pandhawa wis padha sirna, mesti layon sing ana kono ora mung cacah 6, nanging kudune ana 10. Merga Pandhawa kuwi menyang ngendi wae ora tau pisah karo Semar sak anake. Mula sak sireping kobaring geni sing kare ning kono saktine dudu kuandane kundilan Pandhawa, nanging kuwi yektine kuandane Waranda lan anak-anake sing uga cacah 5 saka traing Nisada. Nalika semono para sudra sabubaring mangan lara taning Pandhawa banjur padha turu kepati. Banjur balene kobong Suman. Kobonging bale prayitna para Pandhawa bisa uwal saka pangamuking geni. Dadi bisa dipesthekke Pandhawa lan Lai Kunthi kuwi kalenggane kisih sugeng. Apalipurna Pandhawa isih waluya. Wis kuwi Suman. Saiki arep wangsulan kepiye? Nanging nuwun sewu Prabu. Koko Prabu kok saged prisa menika? Suman. Senadyan mripatku wuta. Nanging ingsun uninga. Merga pitung dina kepungkur wa panembaning Talkanda rawuh ing Astina. Paring kabar babagan lakon kang saknyatane lan dumadi saknyatane. Paring kabar yen Nyai Kunthi Pandhawa isih waluya mula Suman. Lan kowe Gendari. Reh ning nyatane Pandhawa isih diayomi dening Gusti Ingkang Maha Agung, mula bakal ingsun jabel sabdaning sun. Kurupati tak jabel ora sida tak jumeneng ke ratu negara Ngastina. Ya dina iki uga negara Ngastina bakal ingsun paringake marang Pandhawa. Badha sinuwun kenging menapa paduka ngendika ing kados mekaten. Paduka menika ngasta panguwasa tunggal negari Ngastina. Sampun sakmestinipun menawi paduka menika ngupaya dhateng kamulyanipun para putra paduka Kurawa sinuwun Gendari. Nadyan kena goleke kamulyaning anak nanging kudu diseblak pangestine supaya liwat dalan kang utama. Gendari. Aku mbiyen nitip marang anak-anakku Kurawa, marang adimu Suman kuwi supaya dituntun, dituduhake marang marganing kautaman lan dharma. Nanging malah dipengaruhi, dijlomprongke. Dadine ya kaya ngene iki anak-anakmu. Gendari. Ngrembyah kakean cacah, ngrebda kakean jiwa, mula benerai Prabu Pandhu kae. Duwe anak mung 5. Mung sethithik nggone Glawentah. Ya permati dadi bocah, ya utama. Gendari. Wis kene, liku meneh mburi kene. Ora timbali meneng. Duh, Prabu. Nuwun sewu, ingkang putra pun Kurupati sampun kelajeng dipun tetepaken dados Pangeran Adipati Anom. Pramila sampun ngantos dipun jabel krana upami kula dados makuthaning praja Ngastina. Mestinipun inggih kangge kamulyan lan kamuktenipun para Kurawa. Kurupati kowe menenga. Iki lagi tak rembug. Kabeh mung supaya adil. Kurawa bisa mukti, Pandhawa bisa ngenyam kamukten. Nggih. Ngestaken dawuh Prabu. Adikku Panembahan saka 5, Pendhita Durna. Reh ning sliramu iki sawijining pendhita. Adekmu ana Ngastina uga pinangka dadi pujangga. Mula ingsun kudu piye lan piye iguh pertikelmu Adi Pendhita Durna.
lole. Sama lole sama rantai alas dadi wana-wana dadi alas. Ah nyuwun sewu, Koko Prabu. Kepareng matur menawi lepat diagung bangak saminipun. Ya, ora dadi ngopo? Piye, Durna? Sinipun? Nyatanipun pawartos inggih sampun sumebar bilih Angger Kurupati sampun katetepaken dados Pangeran Adipati Anom. Nanging kok malah lajeng dipun jabel mongko nista-nistaning Narendra menika menawi ngantos lincating janji. Sinipun? Nadyan kados pundi paduka menika Narendra ingkang kedah nglenggahi sabda Pandhita Ratu. Dados umpami Angger Kurupati mangke dipun kepyaken jumeneng nata ing Astina nyuwun sewu paduka kedah madosaken lintu kangge kamuktenipun para Pandhawa. Sigra-sigra yen Ramana kanca sigra ngraketa nawang sesangka Kayang lenggahing Sri Nalendra ambek marwa sing sang katriku ngulung mangrempahing wadya katriku ngulung mangrempahing wadya Gurutra Guru Reka Giri Gurutra Guru Reka Giri kumregut makut mangajab koncap ing mangke dadak sakala gumarubuk ana samirana mangidit milir anggondo amrik wangi humiring praptaning Dyan Bratasena kare kaget kang samya mulat. Anjra ingkang puspitorum kasiliring samirana amre sekara gadung kang mangambar kungas gandanira Jagat Dewa Bathara ora samaring rasa kok didodhog diadaku Bratasena iki. Suman gage lekna mripatmu sing sowan iki sapa sing jaremu wis sirna Suman?
Inggih. Nggih. Menika nggih. Menika leres Bratasena Prabu. Lah gene ucapmu kok le ngaya-wara. Kula Bratasena kaya ngapa bungaipun wa dene sira sowan katon seger awakmu. Sira padha basuki tonggir Bratasena. Wah. Destarastra bapakku. Aku ngaturke bekti basaku katur. Destarastra bapakku sing pinangka gantine Pandhu bapakku. Wis nggir, wis aja nyebut Yayi Pandhu sing wis murut kasedan jati. Sudarmamu dimen ayem alam langgeng yo nggir. Yo sira ngaturake pangabekti banget ndak tampa akarya bombong tiasing sun. Pangestuku tumrapa marang jeneng sira yo nggir. Yo. Tak pundhih dadya jimat gendari buku. Aku ngaturke bektiku. Iya yo nggir, ndak tampa pangestuning wakmu wae tampanana yo nggir. Yo. Tak pundhih. Durna bapakku, sembahku katur. Oh, lole. Ya, Ger. Tak tampa karya gumbiraning manah, pangestuku wae gage tampanana ya, Ger. Yo, tak pundhih ndadekake jimat semono uga Kurupati kakangku. Yo. Syukur-syukur di si Adit tinemu rahayu. Nah, kapok ora jenengan. Sing ora dipakeke mung Dik Patih tok. Pripun rasane Dik Patih? Sampeyan diliwati. Nggih pun. Pun biasa kula niku kok. Saestu. Namung disengiti nggih mboten napa-napa. Ora apa-apa, yakin ora apa-apa aku. Bratasena. Sakyektine wakmu wis uninga mungguh apa ta karyanira marak sowan ngersanipun wa iki. Sira mesti bakal njabel negara Ngastina jumbuh kelawan perjanjen nalika semana. Yen to anak-anakku Pandhawa wis ngancik dewasa tumuli negara Ngastina kudu tak paringake ndak pasrahke marang para Pandhawa. Nanging pun bapa iki kudu kepiye nggir? Jer nyatane ya amarga kabar sing tak tampa yen sira sak sedulur wis padha sirna. Nuli kakangmu Kurupati wis kelakon ingsun sengkake dadi pangeran Adipati Anom kang mesti ora suwe meneh bakal tak kepiyakake jumeneng Nalendra ing Ngastina. Oh, Bratasena. Destun temen dene aku tumindak gabah tanpa nganggo naliti luwih dhisik. Satemah anak-anakku Pandhawa malah saya wimbuh kasangsaya apuranen pun waya nggir. Wah. Destarastra bapakku, aja kleru ing anarka. Tekaku ana kene yektine. Aku ora nedya nagih janji, aku ya ora arep njabel bali ning negara Ngastina. Nanging tekaku mung bakal caos pangabekti lan ngatonake kalamun Bratasena sak sedulur kalenggan iki isih pinaringan rahayu wilujeng kowe wae Destarastra bapakku. Jagat Dewa Bathara. Nganti tekan semono lekas kautamanmu. Yo, kulup. Ora usah kakean gunem sing tanpa guna. Ingkang wigati leganana penggalih wakmu. Lan aja nganti ana panyedha panyacat saka kiwa tengen. Dinarka
lamun nggonku ngregem kamukten tinggalane Yayi Pandhu iki kaya dene wong kang ngemut gula krasa legi banjur moh nglepeh kuwi babar pisan ora kang mengkono nggir iki ana kamukten kanggo sira sak sedulur wujute alas gung liwang-liwung wana mertani ya wana marta babaten kinarya bebodra putra lungguana lan kanggo mukti anak-anakku Pandhawa ya nggir manganjur lakune angin gugur anggraning gunung ora bumi prakempa wah yo tak sagui ning aku saguh mbabati alas ora arep milik kamukten aku saguh mergo aku ngenggoni jiwa kasatriyanku nadyan upama alas wis kelakon tak babati dadi kutha lan negara pangajabku aku mung bakal bangun lan goleke kamukten kanggo para kawula kang padha kurang sandang lan pangan lan kang durung antuk papan dunung supaya padha nemoni mulya anakku nggir Bratasena yen kowe gelem tenan gage duduwana tawunen kaya banyu bab ragat brana pricis kanggo ragat iyasa negara kowe arep njaluk pirang dinar pirang miliar nggir wah aku ora arep njaluk robiya kanggo ragat sing baku mung pangestumu wae tak suwun muga kasembadan nggonku bakal goleke kamukten kanggo para kawula jagat dewa Bathara anakku nggir Bratasena bocah kok kaya ngono bergase katone mono wagal nanging jebul ngrawit bebudene yo nggir lelungsen tak bebakali tak paringi pangestu muga lebda ing karya kalis ing sambegala adoh saka godha rencana ya nggir Tistorastro bapakku njaluk pamit yo sing ati-ati Bratasena Bratasena kok ngrawit temen bebudene Kurupati mripatmu weruh kupingmu krungu yen adimu Bratasena kesagwane kaya ngono wajib mbok turat kuwi ngerti inggih Rama Prabu inggih piye inggih nek inggih ki kudu tanggap kersanipun Kanjeng Rama adimu Bratasena ditungka lakune lan diawat-awati adoh dicedhaki cedhak diadohi lan welingku aja pisan-pisan kowe lan adi-adimu Kurawa kena pengaruhe makmu cilik Sengkuni kowe mula dawuh ingsun marang sira kabeh ubayane aja mbalenjani
Sikro sikro nayaka kayai karya karya ning praja kumrego sangkut janji tali wanda manunggal setya Ramadanya sinanasi sarane gumurung sangkarakut ngarsa estu poto dawuhnya sang nata sajurung-jurung kaya ikarya Sikra sikra nayaka ngayai karya pakarya ning praja umragut sangkut jancut tali wangga manunggal setya hangga dembya tinanasri swarane gumurung samya rebut ngarsa estu pada
susah bersama kami warga laras. Kreativitas kami jikalau kurang mohon dimaaf. Mari berdendang ya kawan, mari bernyanyi, mari berjoget ya kawan, bersukaria. Hilangkan rasa susah bersama kami warga laras. Kreativitas kami jikalau kurang mohon dimaaf. Alhamdulillahirabbil ngalamin jam. Nyeneng ke banget. Semendo lengan dhisik ya, Nak. Yo, Mak. Alhamdulillah, sowan rene, Nduk. Yo, Mak. Sowane ndi to iki, Mak? Iki sowan mapan ana ing lapangan Rakai Pikatan. Depan kantor pusat TWC Prambanan, no. Iya. Awake dhewe kok sowan rene iki jane kepiye, Pak? Ayo nang kene iki genah wayangan ngene kok. Piye to? Iya, wayangan ning maksude iki sing nimbali sapa dalam rangka apa? Oh ya, Nduk. Iki persembahan saka PT TWC utawa Taman Wisata Candi Borobudur Prambanan Ratu Boko. Dene acarane ya kuwi HUT PT TWC sing kaping 44 taun. Oh. Dadi iki dalam rangka HUT PT TWC sing kaping 44 ya, Pak. 44. Mula iki ngaturake gunging panuwun dene awak dhewe sing dipercaya, Nok. Taun wingi ya wayangan sing asta Mbah Geter. Saiki genti awake dhewe ning bengi iki Mbah Geter ya berperan penting sing gaweke naskah 2G bengi iki sing dadi sutradara wayangan saiki Mbah Geter. Iya, Pak. Matur nuwun kanggo Mbah Geter sing wis ora kendhat gaweke naskah go awak dhewe. Ora kendhat anggone dadi sutradara. Uga matur nuwun kagem keluarga besar warga laras sing uga kula wentah wae dhewe. Ya, Nduk, wah jan matur nuwun ya, Nduk. Lan uga ngaturake gunging panuwun wonten ngersanipun Ibu Febrina Intan, Direktur Utama PT TWC. Dene sampun kepareng nimbali awak dhewe sak kanca warga laras. Ya iki, Nduk. Iki pinangka tandha bukti yen to iki minangka tradisi perusahaan yang sesuai dengan semangat untuk menjaga budaya lokal. Jumbuh kelawan pengendikane Direktur Utama bahwa wayang kulit lekat dengan cerita yang mengandung nilai-nilai estetik, etik, humanisme, dan sosial. Mergo wayang kulit kuwi ora mung sekedar hiburan nanging piye tontonan sing mawa tatanan lan mengkusu rasa tuntunan. Mula kejaba iki pinangka ngeluri memetri kabudayan tilaraning nenek moyang, nanging ki uga pinangka upaya yen to PT TWC Borobudur Prambanan Ratu Boko terus meningkatkan kualitas pariwisata di Indonesia melalui 4 pilar. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.